Pak Yaya, Pak Yeye. Derek lho jenengan. Derek biasa sing kompankor karo Mas Nova. Apa kuwi? Yes, bapak ala-ala sing dere-dere. Orang nganggo sendiri. Oh iya. Sebenarnya mau orang enek mbak ngono kuwi. Sekil dhewe. Sing paham iki mung kowe rono Pak. Oh iya. Lek saya rono. Iya, orang nyata, iya. Oke. Napa ane? Apa iki jenenge iki? Kuning. Kodang kuning di alase Sing paham mung Pak. Ya, negosiasi gentenan sing silake. Loh, iki Mas nyuwun sewu, ketoke sampun radi uzur tapi lincah niki. Lincah ya. Ya kok kok iki mangkat sore mau nyapu. Ora buju, biasa meneh. Tapi itu lho jenenge niku lincah. Tek gitu. Oh iya, tekan wong tekan. Wis sore mono kaya wong pikun. Padang. Padang. Ayo tenang padang. Nggih. Nek langsung mawon lho nggih. Nek langsung mbok sapa apa? Langsung aktif jenengan mangke. Ya, langsung obat. Nggih. Monggo dipunaturaken. Kodang kuning nun sewu. Ayo.
Lah, cepet. Goreng langsung. Baik.